Wingi kita aku ki dolan bener mak aku ki ngene. Kaget aku ngajir kowe. Kayak kamu mesti nyiapin aku pentas ini bareng. Ya Nit, kayak mereka wis nyiapin naskahnya. Iya, aku nyiapin naskah drama kita kudu nonton bisa kowe peran. Aku pengen main peran utama. Kira-kira apa peranku? Iku cocok jadi putri, terus Sabtu lebih raja. Ide api. Aku bisa jadi penasehat raja. Apa kowe kabeh setuju? Setuju lan aku jadi penjahat. Enggak lan nyenengke. Ayo cepet latihan, dhewe ora duwe wektu akeh iki. Bener kita kudu siap-siap. Ben waktu akeh. Dendek. Ngomong. Sekian dari saya. Bareng-bareng. Nambah durasi, Bos. Tak si wingi kira aku ki ngono kae. Halo kanca-kanca, kamu wis nyiapin aku pentas ini bareng. Pentas ini bareng. Wis. Apa namanya terus? Mek, pause dulu, Mek. Kira Aku pengen main peran utama. Kira-kira apa peranku? Sepel anjay. Cepet anjir kok malah panas sepel anjay. Wis kok video ngono suaranya tak ilangi kok. Hari iki Peka meneh Pak ngene iki deh. Naon we? Sebelah make